Sampean ngerti ora anniversary pernikahan kuwi apa? Ya ngerti toh, Bu. Hari ulang tahun pernikahan toh? Lah sampean eling ora tanggal pernikahannya awake dhewe? Ya eling toh, Bu. Dino iki toh? Biasa-biasa wae. Pak, anniversary ngono kae biasane piye? Ya biasanya dirayakno terus hadiah ngono kae toh, Bu. Lah sampean direncana ngrayakno ora? Ora, wong tuwek arek aneh-aneh. Bu, Apa ngeki hadiah iki mesti? Yeay! Lah kok kangkung? masa sawan orang ku ngeleh? Gage. Wong kok gak romantis blas. Oh no! Gelang. Yay! Pak. Ih,